Ayo. Yang awan aku ra doyan mangan yen bengi turu tansah lisian sing tak pikir rondo solos tandalan dadi manten sepasar kok wis pegatan ku cepit ketok-ketokan sliramu atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa Lali dan terus dik neng mangsa ketiga rondo teles tansah katon neng mata Angger rondo ketok nang mata ya Reng ya. Ayo. Kok malah nemen loroku ditambangi kok malah gelu bisa mari yen kuwi dadi bojoku turu-turu jam 7 ketok-ketokan pipimu turu jam 8 ketok-ketokan esemu turu jam 9 ketok-ketokan netramu turu jam 1 lampu terus tepaten Lah ya petang no. yo Sekar koe. yen awan aku ra doyan mangan yen bengi turu tansah klesian sing tak pikir rondo teles tandalan dadi manten sepasar kok wis pegat Sepet man. kutut manggung paukir asmara kenok Ya, hatiku bingung sing tak pikir ora rumangsa udan deres neng mangsa ketiga rondo teles tansah katon neng mata mari yen kowe dadi bojoku turu-turu jam 7 ketok-ketok ya buka sini ketok-ketokan esemu turu jam 9 ketok-ketokan netramu turu jam 1 bantal kuling tak keloni